kita akan memasuki penampilan yang keempat yang mengisahkan cinta suci Prabu Rama Wijaya dan Dewi Sinta yang diuji oleh pengasingan, tipu daya Rahwana, serta pengorbanan di Alas dan Daka. Penculikan Dewi Sinta ke Alengka memicu perjuangan Rama bersama pasukan Wanara untuk menegakkan Dharma dan menyelamatkan cintanya. Kisah ini menegaskan bahwa kesetiaan, kepercayaan, dan keteguhan hati mampu mengalahkan angkara murka. Mari kita saksikan penampilan dari kelas 12F dengan judul Rama Sinta. Selamat menyaksikan. Cek. Pagelaran Rama Sinta. Sandi Moromawi basa Jawi menika dipun ilhami saking wujud titer tradisional wayang wong. Kula panjenengan sedaya nyobi garap cirios menika kanthi prasaja kagem genepi ujian praktik seni budaya basa Jawi lan pendidikan jasmani. Ing jaman nalika Dharma dipun ajani sanget sarta kasetian dados napasing gesang. Miyos satunggaling putri ingkang tembenipun dados lambang kasucian sarta kateguhan manah. Panjenenganipun inggih menika Dewi Sinta. Putri Sulistya ingkang tuwuh kanthi kebak asih dipun gulawentah mawi alusing budi serta kemurnianing jiwa. Gesangipun lumampah tentrem. Kados dene sekar ingkang mekar ing salebeting pengayoman bebesten para dewa. Nanging ing sawingkingipun ketentreman menika bebesten sampun nyawisaken lelampahan panjang, lelampahan tresna, pangorbanan serta pajobaning kasetian. Menika wiwitipun lampahan Rama lan Sinta. Setunggaling cirios kelanggengan babagan tresno ingkang dipun uji dening wekdal serta nasib.
satunggaling dinten kekalih bebujaning ati sesarengan kalian rayipun nembe lenggah ngersakaken asrining alas Dandaka. Rama lan Sinta mekaten kekalih praga menika dipun sebat. Panjenenganipun nembe nindakaken dawuh pambuangan saking Ayodhya. Carios kawiwitan saking raos kasengsemipun Dewi Sinta dumateng satunggaling kidang ingkang endah sanget. Saking pranyata dados tragedi ageng kagem panjenenganipun. Kakanda pirsanono kidang menika saestunang samaken lincah sanget anggenipun lumpat ing antawisipun peponatan. Kakanda, punapa panjenengan kersanyi pengkidang menika kagem kula? Kula pingin sangat ngrimat kidang menika. Punapa kemawon kagem Nyai Dewi. Mboten namung kidang, senajan sedaya isining wana mrika badhe kula caosaken kagem meseminipun Nyai. Laksamana rayiku, jaganan Mbakyumu kanthi prayitna. Aku bakal bebedak kijang kencana kuwi. Aja nganti ucul saka pandulunmu. Sendika dawuh Kakang Prabu, kawula badhe njagi Mbakyu Sinta kanthi sakwat kating jiwa kawula. Tolong! Tolong! Punapa panjenengan mireng semanten menika? Menika suwatanipun Kakang Prabu. Panjenenganipun nembe nandhang bebaya. Laksamana enggal susulan. Mugi saged sabar Mbakyu. Kakang Prabu menika kesatriyan pinilih. Mbok pilih menika namung apus krama saking isining wana menika. Punapa panjenengan boten mireng suwanten pasabatipun? Enggal tindaka menawi panjenengan boten kersa nyusul, kula badhe madosi piyambak. Inggih, menawi mekaten kersanipun Mbakyu, nanging kawula badhe ndamel bunderan raja pemenging menika. Sampun nate Mbakyu medal saking bunderan menika kagem keslametanipun Mbakyu piyambak. Putuku, tulungono wong tuwa iki. Gulu iki kerasa garing banget kayak padang pasir. Wis rong dina aku ora nemu banyu lan panganan. Nyuwun pangapunten, Mbah. Kula boten saged medal saking bunderan menika. Monggo menetuya ing kendi menika menawi simbah saged gayuh. Aduh, ketoke ajal wis metu aku. Ngelak iki bakal mateni aku. Mbah, sekedhap nggih, kula badhe paring pitulungan. Ing madyaning lelampahan nuju Alengka, Rawana beto Dewi Sinta mumpul tebih saking alas Dandaka. Swanten ceritipun Sinta Gema ngrisak kasepening wana. Wonten ing cengkremane Rahwana, Dewi Sinta mberot. Nanging kegiatan angkara murka langkung ageng tinimbang kegiatanipun piyambak. Menengo Cahayu, kowe bakal dadi primaisuri paling agung ing Alengka. Sampun nempel kula Rahwana, mahkota Setradam perkencana boten wonten ajinipun kagem kula. Manah kula sampun kagem Ramawijaya, serta kasetyan kula boten padhe ningsit, senadyan dipun ancam. Kesetiaan. Wektu bakal meksa kowe lali karo Rama. Ing Alengka kowe bakal sinau tresna karo aku. Boten Rahwana langkung sae kula gesang ing salebeting nengga tinimbang niyanaya tresna ingkang suci. Sanding marang sliramu. Ing wekdal menika katingal para resi awujud peksi perkasa. Inggih menika Resi Jatayu.
Panjagiwana ingkang junjung dhuwur bebeneran. Mirsani Dewi Sinta dipun beto kanthi daksya. Jetayu ngertosi bilih Darma sampun dipun ida-ida. Tanpa mangu-mangu, piyambakipun metuaken Rawana ing gegana. Julna Dewi Sinta, Rahwana, sampeyan sampun ngrusak kesucian tresnanipun Rama. Resi Jatayu, tulungono kula. Dewi Sinta, mlayu selamatno kesucianmu. Boten, Resi Jatayu. Ing pucuking donga langit ayogya wonten prasetya ingkang pinahat ing jiwa. Rama lan Sinta dudu mung jeneng ing dhuwur kerta, nanging lambang setya ingkang boten badhe sirna. Nilar kraton mulyu nuju Manadendaka. Jangkahipun dipunujing dening pati lan duka. Rahwana teka nggawa angkara lan pepinang nista. Ngrusak taman sari nganti kebungahan dadi gelo. Iki dudu memperang antawis jemparing lan nafsu, nanging sepira adohe jangkah ngeroronce rindu. Senadyan jagat nyoba ngerusak kanthi fitnah lan geni, katresnan jati tetep mancep bakuh ing jero ati. Alengka dadi awu nanging pacoban dorong rampung. Agni bariksa dadi seksi sucining raga kang gantung. Sinta mboten kobong amargi cahya suci ing raga. Rama ngrangka tresnaning mungkasi kabeh duka lan mega. Saka kene kita sinau pepadang dalan urip kita. Yen kebecikan bakal menang senadyan nampa rubeda. Tilar dunya, tilar asma, tilar crita ingkang mulya. Rahayu, rahayu, rahayu sagung dumadi. Ing salebeting praja Alengka, Dewi Sinta mboten dipun uja piyambak. Rawana mapanaken Sinta wonten ing taman kraton. Dipun jagi dening para dayang kanthi permana supados mboten wonten ingkang saged paring pitulungan. Gusti Dewi, monggo dahar segedap wiwit rawuh ing Alengka. Gusti mboten kersa dahar punapa-punapa. Kados pundi kula saged dahar menawi nyawa kula tasih nunggil kaliyan Kakang Prabu Rama. Gusti Dewi, kawula mangertos menawi Rahwana menika medeni. Nanging kawula nyuwun sampun ngantos nianaya raga panjenengan piyambak. Kula boten ajrih dumateng ancaman. Sasuwene napas tasih lumampah, kesucian kula namung kaguman Rama Wijaya. Gusti Dewi, kesetiaan panjenengan damel kawula isin
Donga kawula sedaya tansah nunggil dumateng Gusti. Ing sawingkingipun tembok dukur kraton Alengka, Dewi Sinta tetep giat jagi kesetiaan. Sawetara ing papan sanes, pepesten nembe nyawisaken pepanggihan ingkang badhe ngowahi samukawis. Ing wono alas dandaka, setunggaling resi penjaki bebeneran nandang tatu arang keranjang. Kegiatanipun saya mlitri, nanging tekadipun boten nate luntur. Resi, punapa ingkang nembe panjenengan alami? Rahwana meta Sinta dumateng Alengka. Kula sumpah badhe metuk Sinta kondur malih. Jengkaripun Resi Citayu damel murubing tekad ing manah Rama Wijaya. Boten wonten wektal kagem nandang duka, Rama siap matosi pitulungan. Ing wekdal menika, Rama nimbali kesatria Wanara ingkang misuwur kesetiaanipun. Inggih menika Anoman, duta ingkang dipun pidato saged nembus praja Alengka. Anoman, duta pilihanku, tindako menyang Alengka kanthi sesideman. Aturno ali-ali iki marang Sinta minangka tandha yen aku isih urip lan bakal metuk dheweke. Sendika dawuh sinuwun, ali-ali menika badhe kawula jagi nglangkungi nyawa kawula piyambak. Boten wonten tembok ingkang saged nambengi kasetyaan demi Dharma sarta Trisno Rama Sinta. Alengka badhe kawula jebol. Ilingo, Anoman, gunakno kewicaksanaan serta kegunanmu. Aja mung ngendhaleke kesantosanmu. Lampah trengginas kredaning budi sarta kiyatipun prasetya manika ingkang dados piadeling kawula.
ing taman Arga Soka. Dewi Sinta nandang sedih amargi nasibipun. Ketah pisah kalian papujaning ati. Nanging tetap jagi kesetiaan ing madyaning ancaman Alengka. Gusti Dewi, Sopo sampean? Makhluk apa sampean kok wani mlebu taman iki? kawula Anoman dutanipun Rama Wijaya. Sinuwun Rama, nitipaken ali-ali menika minangka tanda tresna sarta prasetya bilih panjenenganipun badhe enggal metuk Gusti Dewi. Ali-ali menika kagunganipun Kakang Prabu Rama. Panjenenganipun tasih kamutan kula, tasih tresnani kula. Gusti Dewi mboten piyambakan. Rama Wijaya nembe ngempalaken kegiatan kangge bebasaken Gusti. Anoman, kaonan aku lunga saka papan iki. Dereng titi wajinipun Gusti Dewi menawi Gusti jengkar sapunika derajatipun Rama badhe kisinan. Kersanipun sinuwun rawuh minangka kesatria metuk Gusti kanthi kamenangan. Laris aturaken dumateng Kakang Prabu. Kula ing mriki jaga kesucian kula namung kagem panjenenganipun. Tah Gusti badhe kawula nderekaken. Mugi Gusti Dewi tansah ngandhahi kateguhan manah. Kanthi ati kang malih murup dening pengajap, Dewi Sinta tansah ngentosi. Ing sawetawis wekdal Anoman sang wanara petak wangsul nggawa pertos ingkang badhe metukaken nasibipun Alengka. Wekdal boten pareng kalonggaran kagem mangu-mangu. Rama, Laksmana serta Palawanara nempuh praja Alengka. Langit gemeruduk, bumi horeg, lan pepesten nuntun pambuktan. Rama Wijaya, akhiri kowe teko medhuk tresnamu. Rahwana, balekno Dewi Sinta. Utawa dina iki Alengka bakal dadi saksi ambruk. Aku tresna dhek ing luwi nyawaku dhewe. Tresna ora bisa dikalahke dening panah. Tresna sejati ora lair saka paksaan. Majuwo! Mbok pilih tresna kula menika nemahi margi ingkang boten leres. Rahwana sampun pralaya, nanging kemenangan menika boten saged ngicalaken rasa was-was ing manahipun Rama. Yai, apa kowe isih suci? Wis suwe banget kowe ana ing tangane mungsuh. Kakanda, menawi tembung boten saged dadi bukti, monggo geni menika ingkang muktekaken. Menawi kula noda, monggo raga kula dadi awu. Nanging menawi kula suci, geni menika badhe dados saksi. Yai, nyuwun pangapuntenipun Yai. Sejatinipun kakak mboten prayogi amyuraken panjenengan ing madyaning geni pambuktan menika. Nyuwun agunging pangaksama Yayi Dewi.
Tresno sejati sampun nempuh percobaan ingkang awret sanget. Tragedi, jarak, serta mangu-mangu nate misahaken. Nanging kesetiaan dadosaken saged nyawiji malih. Rama lan Sinta manunggal ing salebeting ikatan suci. Dados tulodo babagan katresnan ingkang dipunjagi dening kapitayan. Sesanding marang sliramu. Oke, sekali lagi beri tepuk tangan yang meriah. Wah, gimana nih teman-teman? Asik banget kan? Beberapa penampilan yang sudah ditampilkan. Asik gak? Maaf Sal, aku kelupaan belum baca moral dari kisah se-12F ini. Oke. Saya bacakan dulu penampilan dari kelas 12F ini menghadirkan kisah tentang cinta sejati itu diuji lewat pengorbanan dan kesetiaan. Dengan kepercayaan, keteguhan hati, dan keberanian menegakkan kebenaran, kejahatan sebesar apapun pasti bisa dikalahkan.